Pandhawa tata kati wisraya Indri aksa Suramaruta awana bana maregana kemah sisan. Iya. Manusa kok ngene meneng wae kok disuluki buta. Lah. Ngakawon tenan kok. Kene nduk ngadeg Mbak. Nggih, langsung sumeneng mawon. Ya. Butane lanang wedok iki. Mboten. Nek nika anu Buti. Lagon jugak wanudya yutama ngambararum. Wah. Ngambararum ing kusuma. Benten ale jenengan. Wis iso bedake. Lah nggih. Bedake apa? Ah ya sembuh kuwi wong suluke beda kelasé nek aku buta kowe putih. Lah yo memang persis kok ya. Nggih. Oh lah telek. Lah piye ta? Masa sing ngarani ngono bagus ya sapa? Ngene iki ta? Ngene iki ta? Karo wong tua kok buta-buta. Mboten kula menika namung gegoyonan, namung gegojekan. Gegoyan ora nggo buta ngono kuwi. Ora trimo. Ya Janaka wae, Janaka. Wah, Janaka kok kene iki ya kegedhen. Kok kabeh-kabeh ora cocok. Wis rasa buta rasa Janaka. Oh nggih, ngapunten namung gegojekan, guyon-guyonan. Ya. Kula nuwun Mbak Jange. Nggih, monggo. Kula nuwun wong padha-padha le. Daya. Ya. Rasah kula nuwun lah ning lapangan kok kula nuwun. Oh iya. Kula nuwun terus apa? Iya. Sing delok lho Mbah, ya Allah. Yes. Jen. Oke, biyen nganti lapangane ra ketok lho Mbah. Oh iya. Lah nggih. Upamane ora ana wayang iki kon lungguh ngene iki do ora gelem lho. Lah nggih. Lah arek apa? Arek apa? Arek apa? Ora ora ana wayangan kok lungguh tirik-tirik lho sing ora gelem lah ngopo. Wah nek pelayan pancen luar biasa. Nggih, nggih. Wah termasuk saiki beda karo cilik aku biyen kok ya. Pripun? Ndelok wayang ngene iki tuku alen-alen ning kono, tuku bongko, tuku kerupuk. Wah, nggon sorpling kono-kono celiwik karo ayat nek biyen. Masa ya ngono lho Mbah. Oh iki rasah mukir tenan nek sing sak umurku iki. Ora tekne nang Pak Kapolsek karo Babinsa Babin Kamtipmas jaman biyen, Pak. Lah. Nggih. Biyen iki tenan sangu 5.000 nu maksudku men iso tuku apa-apa tak go celiwik malah entek. senengane ya kaya ngono ora. Mula main ki ora apik aja ditiru kaya ngono. Patah le menang. Lah bareng wis entek dhuwitku ki aku ora ning suluk dalang niku urung pati ngerti ngantuk turu ning sor gedang. Lah kok sing ngendang ki mutu ki nguyuh ya aku to. Ayo senengane yo. Silaka ini ya ora apa-apa pancen nasib. Kali Mbak Tatin. Nggih, wilujeng dalu Mbah Wal. Nggih, niki piyai saking Ngandap saking Sentolo. Oh, Sentolo. Nggih, beda Nggih. karo Gunung Kidul. Oh, lah benten-bentene. Bedane apa? Bahasane kuwi ya beda kok. Contone? Nek anu mau Tatin lewat lapangan anu iki ange ngrunjal Nah. anu legok Yo rasah maido. Nek Gunung Kidul ki mung gek kaya ngene gek. Ayo wis kasunyatan. Ayo. Lah nggih. Ulah kuat. Lah ya kan desa Mawacara. Lah iya. Panjen ya aku ya panjen wong Gunung Kidul. Ning Gunung Kidul ki daerah sing paling enak. Kok paling enak? Kaya wong Gunung Kidul to. Nggih. Rumangsane nek Gunung Kidul ki daerah sing paling enak. Sebabe? Apa to sing ora enak Gunung Kidul ki? Napa? Gegremet ki putra. Walah nggih. Lah iya. Uler ulan-ulan. Mula gegremet ki angger dilairke nang Gunung Kidul bredeke ra loki. Lah ngapa ndak dimasak? Lah iya lho, aku ki walang iya mijiran kok.
Lah piye? duwe pikiran terangane. Pikirane piye? Dadi wayang malang mencok ning kene iki no. Aku saka kene iki karepku ya mindik-mindik ngono iki. Ngono iki ya minger wit tik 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 tik. Kuwi jenenge malang cerdas. Iya. Terus kancaku ya ngapusi aku kok. Terus Nek arep niteni lanang karo wedok walang ki injenen ngene oh ya. Tak injen malah nyelentik irungku tok. nyonyor kok. Isik kena dihapusi walang aku ya nak. Nggih wilujeng dalu Mbak Tapin. Injih sugeng dalu Mas Yusuf. Nggih, Kepanggih sugeng dalu. malih menika. Kepanggih malih, Saiki ya. nganggo ireng-ireng. Oh nggih, Aku biru mah padha karo Wiyaga iki sehat. Nggih. Jos, nek ana sing kurang siji ya. Hah? Wiyagane ana sing kurang siji ragame niku. Lan ndi? Lah niku apa idolane jenengan niku? Sing pundi to? Niku Pak mboten Jadi Pak juragane Jadi. kayu jati. Mangan gaji butane niku. Sing suarane empuk kok nganggo seragam kaos poli to sampean malah ora. Lah ketoke mau wis digawake rene apa ora dienggo? Ora Pirang, sejeng. pirang. Ora Kleru treke anake. Wah. Ye, enten awala Oh mbok. nggih, wonten napa? Niki jenengan waos wong aku mbiyen ki diomongi sekolah ning diajari nulis ora diajari maca. Oh. Nggih, niki sak isine. Nggih pun monggo mawon nek tegel. Nggih. Wah. Matur nuwun niki enten Bu Cangik kula nyuwun lagu setunggal rujak jeruk. Nggih. Terus sambung wanci dalu. Sambang dalu. Ya. Kagem Bapak Lurah mriki. Ya. Pak Wandi Sumbermulya. Ya, kagem Pak Wandi Sumbermulya, penggemar wayang kulit saking kula. Pak Supriyanto. Ya, RSUD Wonosari. Ya. Heeh. Ya, otak oh lah sing 100 disepuk Mbah Waluyo ya. Lah mbok piker. Lah mau piro isine piro, Mas? Kok kaya reti abang-abang kok wau. Isine piro? Mosok teko kono abang tekan kene ijo ya ora mungkin ya. Ya mungkin lho, mau soalnya nang mburi wis ditiliki sik lho Mbak Walu ya. Oh, sing abang ning kene. Nah, kowe Wis kok aja ngapunten, cocok no. tumbakan. Tumbak cucukan. Aku ora oleh buka mawon. Lah niki enten awalane iki sawirane tak. Oh nggih, enten semonten lembar. Nah, kuwi diwaca sintenan Nggih, kuwi. diwaca sing tenanan iki. Piye iki ora jujur iki piro jane wingi? Niki pun Diitung lho. nggih tak hitunge. 1 2 3 4 5. Kowe kok wedi banget to karo Tatin. Kabeh iki butuh Nek transparan. bintang tamune niku wah seneng. Oh iya iya. Oh, arep dikempit. Kepengen dadi tape dhek. Kok dadi tape? Maksudnya piye? Lah Kok ya. dadi tape? Tanggaku ki ngempit kowe dadi tape. Lho nek aku ngempet Yusuf. Ya getruk lah wis pokoke. Nek Alah, Diwaca wae. ya, dari Kapolsek Klayen AKP Hajar Wahyudi. Ya, matur sembah nuwun. Nyuwun lagu Caping Gunung. Pesan, mari berdoa bersama-sama semoga Covid-19 dapat hilang. Amin. Ya. Ya masih pun hilang kok Covid tok. Ya, matur suwun. 300. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Nggih, nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, oh nggih, ya. 3 apa 5 mau iki? 3. Hah? 300 ya, Pak. 5 toh? Oh, dalange korupsi. 50 ki patang lembar, Hah? terus 1 sak lembar. Ngapusi kok ngapusi Kapolsek ki lho. Oh, ngapusi bedil. Aku mau di pestol. Kuwatir tak catut diceklik ki lho. Dah, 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 dah. Dan kabeh ki do curiga karo aku. Aku ya curiga loh, ket mau kok bantenku anggar oleh amplop kok dibuka isik. Dah. Amplop dibuka isik. Kok ngerti-ngertine nggon aku kangge esuk dilir. Apa? Ya sing 2000 nah. Dayoh nggon aku ki liyane mung 2000-an 28-an kuwi lho ember ya 2000. Nggih. Mendring ta. Bantal 2000 ne ya ping 28. Oh. Saking puncakipun Bapak Sudarmo Jatisari Mebel ya. Mengger Karangasem Palian nyuwun lagu Podang Kuning ya. Katur sedaya pelanggan mebel Joglon Jatisari teng pundi papan. Ki dalang sak kru mugi tansah sehat selalu. Amin. Matur sembah. Sawane 200. Ya wis diklumpukke. Jenengan kersa apa? Wis klumpukno sik wae. Kula nawani tenan. Hah? Jenengan kersa apa staples e? Nek le arep kuwi ya arep. Iki dalange njaluk diantel lho iki. Nya. Tak antel lho.
Nganti. Mosok karo wong tua jenengan arep po strapless-e ngono, Mbah? Piye? Jenengan arep po strapless-e ngono. Arep wae aku sak nenehe wis. Oh, nggih. Kaya kok strapless mbok nggo apa? Nggo lawuh. Oh, enggak, Dik, dipinangkani apa caping gunung. Niki mau nggih wonten pamundutan Mas Yusuf Nggih, saking saking. Pak Suparto Jakarta. Wow, nggih. Nggih nyuwun lagu Gubuk Asmara sampun Nggih. transfer. Oh, wau teng rekening kula. Lah kene njaluk kene. Njaluk. Kene ora ana ATM buka ya. Ya kan dikeki cash ngono lho kuwi lho. Pinten? Kuwi. Ya ampun sedaya kaya wah pada kira. Iki arep tak tuku gapet kok. Wah, jan saiki anu Apa? mijuran banget apa-apa wis. Dalange ta? Butuh Mbah, butuh Mbah. Ora ya wis pokoke padha wae wong urip kuwi kabeh butuh. Ya bener. Lah wong urip wong mati we isih duwe masalah apa meneh wong urip. Lah kepiye wis kuburan isih dilar dalane kon malih kuwi ora masalah wong mati. Ya. Yo, di anu caping gunung bawani. Nana. Sapa iki sing genah iki? Mbah. Sing entuk dhuwit sapa? Mbak Tatin. Sing entuk dhuwit sapa? Dirotol. Kula. Ya kono tembangane dhewe. Weh. Weh piye? Ya mesti mawon nggih kula yakin jenengan mesti ditransfer. Lah ya aku wis ditransfer. Oh, lah nggih. Ning kan sing caping gunung kan nang kono. Mboten ngersake caping gunung kok. Lah kuwi mau? Wah iya, Ding. Oh, cah cilik kok lali. Ya. Kakean brutu kok. Iki 50 sik. Ya Allah. Apa? Ora apa-apa lah timbangane blong. Disyukuri. Ah niki, heeh. 50 ki gawe dhewe ya ora payu lho. Langke kok. Lah mbok tulisane apik ora payu. Ayo ora. Ya. Ya. Disimpen. Simpen nanti. Mbok 50. Ya kene 50 neh. Ya ora ngono carane. Jare mbok 50. Berarti ya mung 50 til kuwi. 50 tril kok. Ya. Ya, Ora apa-apa. Iki apa sih? caping Oh gunung. iya. Bar ngombe. Mula apa entuk. Ya aku gur takon lho. Warep nawani ngono. Eh, Percaya ora? Kono enek sing luweh. tandani Mbah Walio sih. Iki wis tuane sing kaya ngene wae ora tau njaluk kaya cah cilik njaluk. Lah aku takon lah apa arep nawani ngono. Apa kowe anggere weruh Tatin ngelakno apa piye? Oh, telek. Tunggal dene lho. Aku ki takon lah kira njaluk penawani lah aku ya mung takon lho. Mbok Mbah. mawa kowe nggawa aku wae. Mbah. Mbah. Ayo ditadai bareng-bareng. Sembrono. Mbah. Ya aja. Telek. Iya. Aku gak sesuk nek dijak dalange Yusuf gak aku. Ndak kurasatmu ya. Onang kono pengen mie, nang kene pengen mie. Wis ora, ora. Ora piye? Saben bengi ngono lho. Saben bengi ngopo? Ora arep omong wis ya omongke kanca-kanca. Yo. Ayo ngrasa nguja kaya ngono kuwi engko ndak mangan. Ora ngelak apa, Mbah? Hah? Ngelak ora? Aku jane ket mau lah nek. Ora nek nggon sepi. Ya mimik sik nek ngelak. Wah ora tegel. Alah mburi kok akeh wedang aku bareng. Ya wis, ya. Aku nek sing legi-legi mah ya. Lah arepe sing apa? Nek ora arep legi ya Wis gak ayo wis ge ayo. Iya. arep joget aku 3 tahun ora joget jare. Ya. Saben bengi. Ngendekno kok ya ndek daging. Ngopo to, Mbah? Kok ora kurun saben bengi lek-lekan. Ayo jan wong kurang turu ki ya marai gering kok. Mendina lunga kok ben bengi kok duwe daging. Iya. Yo nya. Bocah ki nek gegedhian katut munggah lek kowe sing dodol. Apa to,
ndi? Kowe tanggoku wis tau nggawa kono kokean numpak sepeda motor kuwi iso mabur. Oh, balon udarawi ta? Heeh. Kayak melu wong gantol kono ya, Mbah? Wah, nek aku biyen. Ayo. Ya. Rasa ngurusi kae tak urusane. Ke arah. Nyawang. Jenglengke. Piye to, Mbah, kok ya ora pas? Lha ya kok dadak nyekengke dadine. Jenglengane lho, mbok Lah, iya. dipaske karo sing ngendang lho, Mas Sulis. Lah ya pas ngene kok kleng kudune ora ngene kleng iki. Kleng iki pas piye? Ya engko lak tak pasne dhewe. Pas-pas no dhewe. Wah, kuwi sinden sing kleru. Oh. Mosok sindenan urung pati iso melu nyinden ya kudune mas-masku dhewe kok pas-pas no dhewe. Sinden ngendi kuwi? Sinden kono aku kono. Kudune gones ngono ya gondres. Ning bengi iki jenengan pun neka-neka lho. Lah, Jenengan nggo Satpol PP. endi? Hah? Apa-apa. Tukang usung-usung iku. Kok mung padake tukang usung-usung. Ya. Yen memajan. Ngapa yang guyu? Lucu nek hal lucu. Lucu sapa sing lucu? Oh, ora engko wae. Cah cilik cicil. Ya sesuk tak gedhe. Piye? Apa? Piye? Mencicil. Lah iya, pancen iya. Oh, sakonono malah enteng. Lah nggih. Lah ngapa nek diakoni? Aku ora melu-melu lho. Sidaro kenek walate to. Ya. Mong karo janur kuning. Mas, ana kendangan kok kaya sepeda motor. Tapi ya to, Mbah? Ini kaya busine mati ngono. Ya berarti mah elok no iso nirokke Iya. sepeda motor barang. Jenenge Mas Sulis. Bronjong. Wah, Iya. Jenenge bronjong kok. oh iya ning kursi tok. Lah, Ya. Dadi ora tau dibonceng ke sepeda motor, ra kursi tok, bombeng ngono. kambang wae watan Gun. Mbok ya muga-muga nek wong nyawer reketan. Lah ngapa? Bagai sinden iki lho. Lah aku duwe kene dijauke kene. Wah. Ora kok ya. Lah piye ta? Emah. Yakin? Emah rasa tape ya. Aja. Engko watake tatin kena kowe mahmoh ngono dicacahke kolonjono lho. Oh lah nggih niku peternak hebat kok. Yo. Ratu. Ora sah. Panas. Patasmu Eh, Eh? nek cara sinden sepuh kuwi susuran. Lah Jare Mbah Waloyo. Ora kae wis dilepeh kok susure. Lah ngapa, Mbah? Yo, kuwi ra ngomongke. Aku iso ngomongke nek sinden jaman biyen ku ora lipenan ting bedinir ngene. Ora ta. Anggo. Do susuran ting bejete kae ngono.
Muni panas ngono kayak susur ora dicopot ra geganjilan susur. Panas. Jengko bar bawa kayak kembang-kembang kayak itu. Wis rasa dene kaya. Oh. Udan panas udan nih. Piye? Panas udan Pengen tak udani. Ora nek mendung kok. Ora apa-apa isih cilik iki dikapak-kapake luwes. Kok isa? Lho, cah cilik lho putuku cah cilik umur 4 tahun kowe munggah meja ora nggo klambi aku kathok ngene iki malah mbok ning. Wah, putuku seneng. Lah coba kowe ora nggo apa-apa munggah meja. Langsung go nang pakem kok. Enggak. Anak Yusuf iki piye? Oh ya wis ora pantes kok ya. Ya kuwi ya cilik ya ora, gede ya urung. Oh ya kuwi cara deline agi cematak. Semata. Gembodok urung. Bareng orang kepek ya wis manis. Panas udan aling-aling. Apa kowe ndilat aku? Apa wiki ngomong karo Pak sapa? Jaji mau tak manis apa ndilat aku? Ning yo ora. Padak ke. Sapi. Guna. Yo, jula-juli, Mbah. Minangkane Pak Lurah, Pak Kapolsek. Iki Pak Kapolsek Semanu Barang rawuh, nggih Pak Kapolsek Klayen sedaya matur nuwun, Pak Dan Ramil, Pak Babin Kamtipmas, Pak Babinsa, Pak Lurah. Wah, pokoke komplit para punggawa. Kasih moni ra nyawer ya. Engko Oh, engko. nek wis bubar. Nyawer. Wong iki diparingi pira-pira kok ora trima lho. Lah ya biasane nyawer nek ra nyawer ya dadi piye ngono lho. Aja sok ngono kuwi. Lah piye? Mojok-mojokke piyayi nang ngono iki jeneng. Aku ya Kalau anu kelampean kalau. Ora, gatel lah okure. Jupuk korek. wis meneng. Iya. Gusti kawula nyuwun mugi tansah pinaringan slamet. Pegawai negeri nek tuwa oleh pensiun. Nek dagelan tuwa mengklomat kelamet. Kok anyar. Angel golek kok ngene iki angel. Angel. Ngene kok ditirokke bocah-bocah nggo golek duit ya nang. Ya. Ngene iki padahal lek ngarang iki karo madang yo nganti keseretan iki piye carane menika wae. Monggo di YouTube kudu ganti ampun bengi lah pek ndas kuwi. Ya rasa nganggo. Rasa nganggo yo. Rasa nggondas kok iya. Ora ndonggas ora nggondas ki malah murah jane ya Mas. Apa? Apa wi? Wi. Kok nganggo ndas murah? Ana lho sing duwe ndas ora ndek gulu ya ana. Apa? Contone. Uwi iki waduh kepacuk ndase. Ora ana sing waduh kepacuk gulune uwi ora ana. Lha iya. Ana sing duwe rambut ning ya ora ndek ndas. Apa? Jagung ya mbak neng ndas jagung. Neng ana rambute ya? Lah iya. Anek kowe, Mbah? Komplit kowe nek rambute nek sirahe ya. Panganan sing paling penak ning dipangan karo gledhek nek ngadeg angel ya neng. Apa? Ya jagung kuwi. Lah piye? Lah nek jagung bakar pangan gledhek nek ngadeg ya babak bunyake rong ngono. Mula sok dienggo pacitan. Pacitan ki iso marekke wong edan. Lah iya po ya. Iya, yakin, aron jile seneke aron jile. Seneke jile.
Kok pancitan kok marake wong edan iki? Itu, kula tau kepethuk wong edan. Tak takoni iki apa? Oh, roti mari wae. Terus oh iki apa? Iki tahu mari ngono. Terus iki lemper. Tak takoni mari ngono. Terus iki apa? Apa Tin? Apa Tin? Apa Tin? Apa Tin? Kok jadi ditakoni? Iki apa? Oh, anu Pak Kasihun. Mbak Tatin. Napa niku? Hei, Mbak Tati takoni. Tak takoni Pak Kasihun, Pak Kapolsek Semarang. Asyik. Dijawab, ditekoni dijawab. Siapa iki? Aku urung pati ngerti. Alah, hei, Napa Pak Lurah, Pak Rano niku napa Pak Rano? Men dijawab Pak Lurah. Ya wis Siapa? aku wis aku ah. mari ya. Oh, mari ya. Mari. Edan aku dadi. Heeh. Kelek. Wis ngono. Ngono kuwi mau ra mengku ya nane. Apa sing arep tak tok eling mikir sawan ra ketemu ya. Iya. Sak metumu wae to, Mbah. Ana luwak kok gondol setagen bejane ngawak diundang genduren. Anyar iki. Tahun baru ganti baru. Kula nuwun niki papan wonten lapangan. Monggo iki acarane lak wayang. Sing sepisan mesti kena hiburan. Sing ping pindho klebu nguri-uri kabudaya. Iki ana desa Playen. Iya ini ayam uga tentrem. Saben dino lan saben dinten wis ora ana wong susah, ora ana wong muring niku boten wonten. Nek lurahe namine lah Pak Rahno, piyayine gagah kaya Raden Gatotkaca, sopan santun karo sapa-sapa. Ning nek digawe kagol, oh aja takon dosa. Iki ngono lurah pancen kena nggo conto. Wingi jagone ming siji ora ana loro. Sing milih kabeh ya ping rondo. Kepingine Pak Lurah mengko dadi meneh jaman samangku. Menika wonten Bapak polisi le nyambut gawe ora kenal awan utawa bengi. Karo masyarakat tugase mesti ngayomi. Ngoyak-ngoyak penjahat karo wong sing korupsi. Pak Lurah ku ya luar biasa. Pun ping pindho niki. Ping pindho mulane gek kacek sesuk gek ping 3. Oh lah nggih gek ping 3. Cara penyakite nek pindho gek kacek sesuk mari gek ping 3. Oh lah nggih. Nah, buat meneh sing dadi tentara. Lah ngapa? Cari badan harus sehat, kuat manggul senjata. Ampun. Adalah bisa dengan keluarga. Walah, Demi membela ini nusa dan bangsa. luar biasa. Abad meneh ngono lah sing dadi dalang. Lah ngapa? Arep cilik iki triyang piyayine dikongkon gampang. Masa angel kok aku dikongkon. Mongko nek dalang sewengi ra meneng tansah gemromang. Oh lah iya. Kancane nang nggon peteng ning iki sesuk dadi dalang kondang. Oke, amin. Ya. Gunung Kidul duwe dalang cilik sing apik, disengguyung, pokoke ora usah non sewu Mas Yusuf nggih wong aku wis
cok nuturi arep awakku dhewe ora genah ki cok nuturi. Yang penting ora usah kepiye-kepiye sik, yang penting sederhana, pakem dan lain sebagainya. Kemakin engko keri, galak engko keri. Nang pun kula dicap, kula pun dicap mecicil lah. Sing ngecap sapa? Wong iki ora nggawa cap kok, sing nggawa stempel. Sing nggawa stempel. Ora bisa diomong. Kowe ora trimo tak onekke ora trimo. Trimo wae makane meneng. Wis meneng wae. Kowe yo. Nat. Tak urus tepene iki. Ora urus karo nang pengadilan ngono. Kae iki mung kaya ngono kok tok urus nganti kaya KTP. Pasti lho, kok meng donekke mencicil lah, kowe mencicil ra? Ora. Kono ya iya ngono kok. Ya ora apa-apa lah, aku ndek motoe. Aku ya ndek moto semono uga. Lah ya wis to, sesama Ora padu. Wis pokoke gandeng duwe moto wong loro pecicil-pecicilan ora. Oh malah do kaya iki ngono jenenge rasul, mulane akeh warga sing kumpul. Lah iya. Ayo ndedonga supaya kabul. Amin. Kecamatan Tongkapan Ewon Playen Desa Playen muga tansah pinunjul. Amin. Allahumma amin. Monggo iki anu perangkat iki nom-nom kabeh lho, ora ning sing tuwa dirombak kabeh sing tuwa iki do dilereni saiki sing nom-nom kabeh. Cara carane bung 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 bung. Terus sing tua malah mingkari lurahe. Ning lurahe ora tua ning dewasa. Sebabe? Lho tua karo dewasa iki beda. Oh lah beda. Bedane. Lho, mosok nek ngambil kae pekno kambil dewasa. Ya rene lho. Pekno kambil sing tua kae. Kae sing mentulung etan ki wis dewasa. Ora sing nek tuwa ra entuk berarti. Ora entuk kambil ki ora entuk dewasa nek tua ora enom. Lah nek tuwa ki dienggo wedang barang oleh wedange wis tuwa le. Ora wedange wis dewasa. Monggo. Mbak yo Nadian. Nadian. Ya, Nadian wadon. Nadian wadon sarato. Suara-suara kumandang serangge. Tarian, Mbak.
manusia sinduk sak rombongan nggih rawuh. Lah kuwi angger sewengi entek 4 losen kok. Oh lha nggih kok niku. Ora apa-apa iki tresna budaya. Nggih, luar biasa menika semangatipun. Aku mau mampir ngono kancaku jenenge Sentrot kono kuwi. Heeh. Oh, Pak Semprot ya. Heeh, Sentrot kono kuwi. Wah, piyayune guapyak semanak. Nggih. Rasul mburi jajos ambune goreng brambang. Wes, aku batin genah toni bakmi. Jebulane iki Apa? gur goreng brambang tok dienggo sesuk ora suguh. Kae selak kesel kae lho. Men, ngono gek di Men banyu. apa? Ngono gek di banyu keras gawa ning Malioboro. Ya. Ya. Sok. Sekar bisa. Sampun pun sendikani wis ora kepotangan meneh. Oh lah nggih. Ya, terus niki sing saking Pak Haji Suparto. Nggih. Bubuk asmara. Nggih, bubuk asmara. Men dikancani karo Omega. Mega medenduk saya. Iki pacare dalange apa? Jenengane kok sembrono lho, Mbak. Lah, Aja genaki sing duwe. Jangan. sing duwe sapa ta? Napa? Tak tekan kowe ndi pacar urung? Mboten. Urung. Ora ditekoni pacar kok mendelik. Engko ilang lho, nek ora gelem ngaku. Astagfirullah, urung ya. Wis dipacar urung? Urung. Yakin? Yakin. Ya wis. Ngapa nek story kowe gur sok nyolongi saka Instagram. Lah piye ta? Kepengin ora? Ya. Nek ana karo nek gelem. Doan. Sing penting saiki sekolah sik. Lah saiki mayang no, saiki mayang sik ora sekolah sik. Wayahe mayang kok sekolah. Karepmu. Wah wis karepku. Kandhane kok ngeyel aja padu karo kae. Lah ngapa? Karo aku wae dadi kalah menang ki genah. Lah nek karo kowe kae genah kalah lho kowe iki mayang sewengi ra menang kowe betah apa meneh kok padu. Ayo karepku ki rak ya tasah
mikir pacaran sih. Oh, kayak ora mikir. Saiki sekolah sih maksudnya mikirnya sekolah saiki mayang gundule atos. Ora. Acan atos arep. Ngene apa piye? Neng ndi iki gundul iki ya atos. Lah ya. Lah nek empuk gejeglok iso melencok. Lah ya mulane aku bener apa salah nek meni gundule atos. Wis genah rasa diomongke. Lah iya bener kok. Ayo, Nduk. Ayo. Nyanyi. Wow, ora senengane. Orang pada Iki Mbak sapa iki? Mega. Pacarmu? Bu. Kok jenengan iki kok ya Wih. Apa ta? Marai emosi ya. Cah cilik iki ra entuk emosi. Untuk wae kok. Marake engko gelis gede lho kowe. Lah ya karepku ngono. tenan to. Kandhani kok aja. Wah. Aja. Aja. Aja nyauri kae. Ya wis ra nyari. Duwe utang ya men rasa sauri. Ya wis fokus Mbak. Yakin. Yo. nyingkar nyingkur. Aku kok kayak kenal kelambine iki ya. Ini simpen. Heeh, aku dhisik suka nggonamu. Wes ngono wae kok ora. Maune tak kek kowe kok mbok gak keki. Aku jujur bingung iki kebaya arep tak nggo ngopo. Ya kan dinggo kenang-kenangan tak nei saka nggon aku ngono lho. Ayo maksud dalang aku yang ngono ki ayo ah. Ngapa nek omong sing jelas? Ayo mosok mayang ayo nganggo kaya ngono kebaya. Wong padu karo kae wis Senin. Lah apa? Masuk. Masuk. Nek Minggu ora masuk. Iki Senin masuk. Iya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Ngapa guyu? Apa-apa. Ada yang lucu? Ora ono. Kok guyu? Aku ngentut. Kae jenenge dalang jujur. Ora deng aku ora ngentut kok mbok yakin. Oh ya dalang goroh. Dalang jijiki kuwi. Ngentot tok diomongke. Ora ngentut ya. Lah ngapa? Omongan mburi ku krungu mburi mbok omong apa ngono tak guyu. Ngono jane ora ngentut. Mbok takon mburiku wong ora mambu kok. Lingsem yen ke mutan. Tuh. Kok gek katutan minggu. Tileki jajal teles rawi. Ah, Lah? ora apa-apa. Ora kowe iki gur gawe-gawe. Lah ngapa? Kowe iki piyayi resikan ngono. Mas Yusuf iki? Resikan. Alah kandringe ki ra wis ra nang apa-apa ta iki. Tak yo resikan cok das adus kuwi. Weh iya aku nek gelem ya adus. Monggo? Ya. Ra gelem adus. Monggo agek bawa, heeh. Oh tak sikep ngono e. Kempet kok, ora sikep. Milih dikempit. Heeh. Kok dadi tape? Pilihan itu bebas, ora apa-apa. Ya kok nek dadi tape aku sing dodol. Engko jenengan banyune ya. Enggak ngen loro untu. Apa banyu tape iki marai lara utuh? Weh, nyatane tanggaku njur nyonyor kok. Iya, ya. Ayo, Nduk. Lelampahan kang kawuri Nek iki suarane landung aku gumun. Lah ngapa? Nek gur kowe suarane landung napase landung ra gumun wong tandunmu angin ana lha iki. Hei, maksud lo, aku ora nggawa kompresor lho. Susu angin. Awak iki gede. Arep
melu-melu ya. Ora apa-apa, aku yo ndek hak melu-melu. Kowe melu timbangane bise glondang. Melu. Mulane iku. Aku ki mbiyen ya semene iki lho padake. Oh, lah ya tenan biyen ya semene iki ning kanginan kok dadi semono. Angine mlebu teko ndi? Ayo. Ayo, Nduk. Ya. Wis rasah. Tresno tulus nadyanengku bok asmara Tak tumpak ning. Arep numpaki sapa? Jaipong ora arep numpaki. Numpaki Mbak iki ya? Moh. Kok senengane ngono to, Mbak? Tatin iki. Kuwi mau muni piye, Pak Tumpak? Tak tumpak. Lah iya tak tumpak. Lah iya swara Jaipong. Tak tungtak. Heeh. Kok tak tumpak? Lah Iki nek diterus-teruske dadi ra karo-karuan. Ayo, Mbak. Sesuk aku arep nanggap Mbak Tatin. Ngapa aku gak? Tak Jawadu. Oh, aku sing nyewake son nek kowe padu karo. Ya. Ya gak ora selak padu iki. Nek jenenge dalang karo sinden ki ya omong-omongan. Moh selak padu. Mah. Ndak tombok. Ya wis mingkemo. Catetan sak jroning
Mau kok ngenekke nggon beker bareng lho. Ora entuk. Padake munyuk aku. Kok iya? Samboyo mau lho. Ah kok beker? Samboyo ki jaranan, nang kono isine ana singa, ana macan, ana banteng, ana munyuk. Ana celeng. Ana yo an celeng yo ana. Celengi biasane ireng to? Heeh. Sing nggo klambi ireng sapa? Telek. Lah ngapa? Nyemoni aku ya padake. Catatan sajroning ati tenan muda saya berhati aku kowe nanti garwan merekeleti ning kubur Sapan katur dadi. matur nuwun, Mbak. Mboten sambak kelas 8 timbang, Mbak. Lah yo ngajeni Yo yo. ngajeni yo Mbak. Oh nggih. Oh nggih, berarti aku di Dimas ra apa-apa yo nang ngono iki wis. Aku dileng ngono jare kok. Iki mau yo ana pamundutan meneh. Napa, Mbak? Nek ora ana wektune dipinakani gara-gara ora apa-apa. Nganggo sing ngomboro ing larang ngono ya. Sisan mawon. Oh. Ngelanggam ngimil. Ngomboro ing larang. Kok tak berkibar. Kowe lagu napa niku? Anu kae lho sing siprit. Seripat. Seripat-seripit. Oh iya. Wah. Iki galak kabeh lho iki. Wah, ya kok tak congoke donan. Iya. Ki wis nggawa blantik kok. Lho ya. Endi? Woi, kok sing kaya murite wong Faihung. Karena wong iki beda-beda ya. Karo sing gender kowe. Oh iya. Oh, lah nek kuwi ya sing gender kuwi. Kowe wedhus rega 13 ki dinyang 800. Anek kuwi blantik uang barang. Go mulih neh. Ora ngerti nek tuku wedhus ki sak srintrile. Lah Aku nek adol wedhus dibayar termos kok. Ya ora apa-apa, aja kaya tanggoku barang wis sugih iki malik srengat mbiyen dhek isih melarat gurat-gurat ngono nek lunga. Tenan saiki barang wis sugih iki tenan. Anu, ibu mau pergi. Anu awas. Anu kipas angin pateni, TV pateni, mobilnya kok dipanasi ya. Mbiyen dhek isih melarat. Yo aku arep lunga, aku mepe gugik lho aja lali. Lah ya nek wong duwe rak ya saiki dadi duwe ngono. Wedhuse dibir-birke, mongko mengling gaduh gudiken kae. Gek engko adimu kan glebong ya ngono. Biyen dhek isih melarat ngono kuwi saiki wis santai kae wis. Dipinangkani langsung mawon. Nggih niki kalian Mbak Meleh mboten, Mbak Sindian mboten. Oleh Mbak Anggi, ya. Oh Mbak Anggi, beda nek Mbak Anggi. Mbak Anggi wis. Beda. Ayo kene tak gawe ke dalan. Wah. Alah aku mau munggah kono ora mbok tulungi lho. Wah, lah nek munggah ki iso dhewe. Maksudnya piye nek mudun? Wah, mobil barang ki malah bahaya sing medun katimbang munggah. Kok iso? Wah, lah supirku lho ngayal tak mongi munggah patok ngono keto. Wah, nganggo piro iki? Siji, nganggo papat aku men kuat. Nganggo siji ngono kok ngene. Malah ana ngono kaya ngene kok gur nganggo siji ya nganggo papat aku ngono. Nganggo papat ya ora kuat. Malah keplorot. Terangane rasa siji ya karo papat. Wah. Oh lah iya. Ya. Nggih, sugeng dalu Mbak Anggi. Mbak Tati. Nggih, jan. Nek iki ora akeh omong. Oke wae nek dituthuk. Ora maksudnya ora akeh omong siji harus sing mau ngene. Ketake sajake kenal sing Mbak siapa Mas jenenge? Mega mau mbangane Anggi. Lah iya. Bener ta? PDKT ya? Wis ora usah ditanjik-tanjiki. Iki meneng wae ngerti-ngerti gur lap-lep. Lah makane kuwi kula ngomong ora akeh omong. Penting daging. Lah iya. Aku mbiyen ya sakmene iki lho, Mbah. Alah. Lah iya wis gek ora bawa. Lah ngopo ta? Nah. Aku mbiyen ya tau cilik padake. Heeh, saiki gedhe. Saiki gedhe. Wah, sebene. Apa omong apa iki mau dadian? Pripun, Mbah? Menika ngaten
ngaturke menapa? Mana dalange kae? Diken nadai kali Mbak Waluyo. Nadai napa? Mbuh. Nah, wiwit iso omong wisan. Sripat anu kuwi lho, ngambok. Ngimpi. Oh, ngimpi. Ayo. Ngambara ing ngawang-awang. Ora usah dipalarke dinikmati suarane. Ya. Oh iki saking mareme ya. Lah yo. Ngelangut bebasan tanpa Ngenyang. tepi. Yen sak semene iki nembangno bawa ya isik lambene biasa. Ah. Nek anggere rada pinter sithikno karo bawa iki lambene diencas-encasake iso. Le bawa ning kene iki lambene iso tekan prapatan nang situ. Aku jane ngantuk Mbah. Aku jane ngantuk. Tapi ya arep bobok ya. Kesel mawan sekolah olahraga kate esuk. Kesel. Ya ora usah sekolah. Kae nek ngantuk Sesat. Apa? Mau ngomong sekolah sik rasa yang kan bareng sekolah. Ora entuk sekolah. Lah kowe ngantuk kok. Kudu semangat no sekolah ya semangat, mayang ya semangat ngono. Ya. Kowe nek dikandani kae yo nggih Bu, ngono no. Nggih, Mbah. Nah. Mbah gundulmu. Aku ngono nek ngantuk karek noleh nengen kok. Ngapa nek nengan? Eneng duit ki lho amplop ki lho teges. Kowe lek ra ngantuk jaga amplop ki lho kok ndak. Ndak mbok jupuk ta? Heeh, lan curiga banget lan aku angger redere niku mesti nglirik aku tak ngadep Iya. Mbak. Kowe malah kok kan pikiran ndak. Ngantuk barek kene kon sekolah sik rasah yang-yangan. Ora ngerti po aku sekolah karo yang-yangan. Ora ya meng guyon. Ya. Pacaran ki entuk ning urung wayahe nek kaya kowe iki. Lah rong wayahe wong agek mayang kok kon pacaran ya wis ora wayahe. Mateni dalang ciliki pira ta hukume? Wah, aja dipateni dilangin tupe wis gak godolane. Wis gara. Setengah siji, jam siji. Ya wis. Kijing apa kijing? Ayo Mbak Anggi. Miber ngideri jagat mulan doro nglemborong nggai Amben. Oh, malah dhuwur amben. Piye Mbak nek ngono ki? Senengane cak ngenggok-enggokke basa Jawa ki beda. Aja kaya kancaku. Lah tak kira nggawe amben Dadane jebule. wong milik ki hang gendong lali ning nek kancaku yo hang lawong lali kuwi hang milik kuwi hang gendong tenggok. Beda ora ngono kuwi carane iki. Nek basa Jawa ki disusun sing apik. Nggih, nggih. Ayo, Nduk. Lah tak kira munggah amben jebule munggah dhuwur amben. Munggah gunung. Iki mesti bayangannya beda, ta? Beda kok ora padha kok. Munggah gunung ki munggah endi, Jan? Gunung endi? Semeru. Semeru dhuwur amben iki nek gambare Semeru ngono lho. Terus diunggahi ngono lho. Waloyo. Oh. Ngene doteng pecotot kaya ngono iki. Aku terima medun lho wong wis dibayar. Wah, aja. Lah ngapa to, Mbak? Wong ngandake gunung kok teng pecotot. Lah nek gunung kok ora teng pecotot. Lah.
Watune. Ya. Katungkul ngumbar gagasan Satemah digawa ngidul. Ngimpi, kuwi ra ya di. Lah ya ngimpine nang kidul kono. Wah, aku nek udah bilang kalah. Satemah kinawa ngimpi Pak Dalang, Non, aku duduk ya. ya udah duduk aja, biar bokongmu kanggo ya. Tak duduki lho weh. Hah? Tak duduki lho. Emah ora kanggo. Semono kan nek ora nggo ndodok arep nggo apa? Aku jane moh saru lho, Mbah. Nek gandeng. Lah kula ya emoh lah jenengan kok sing anu kok. Wis gak ora sripat-sripe ya. Ya. Sripat sripit tangga kudu apa gelar layar tancep do nobar. Oh iya, sapa-sapa ya kepenake padha sami dijenake. Ya. Ya yo dilanjutke. Banggi lenggah, ya. Yang lain ngadeg, ya. Wiyoga apa sapa yang lain? Wah, ya ini ngadeg. Ya. Ya, untuk di daulat ngadeg karo jenengane Mazda. Iya. Heeh. Ya, mie dicekel. Piye? Mik. Mik po mik. Nek wong tua ngarane mik iki mik. Oh. Lah kowe tua apa enam? Tua. Berarti mik. Heeh. Arep mik. Aku wis gawa. Aku wis gawa. Aku nganggo mikku dhewe kok. Arep mik ora, Mbah? Ya, ngono kuwi pokoke kudu
Nggih. Tengah-tengah. Biasane kowe cak pengen mek lho kok ana Yusuf kok dadi Aku wis ora ngelak Ya. Mas Yusuf, Nggih. ning mau kula duduk ta kan delok streaminge Ki Yusuf nih. Wow. Ternyata ada 7.000 lebih. Itu Wah, baru sama alhamdulillah. Mas Yusuf tok, belum yang channel lainnya elok tenang. Alhamdulillah. Hanya nelok tenan kok. Nggih. Dalang kaya ngono kok ya ngedap-edapi ya. Lah ya kaya ngono lho kurang kepiye wong. Ngomong ya, sisan capek. dalang celeng tapi ngono. Isip. Wong Mun muni sewu. dhewe lho. Ya. Muni dhewe iso nek kondang dalang Ki Yusuf celeng ngono. Ya aja ta. Awang muni Ora mungkin. Naudzubillah min dzalik. Yo ana sing sadu wae. Ya, mau ngarani emah. Ya minangkene pamundutan mau sing ngurus. Nggih, iki dilanjutke gara-gara ya. iki wis berarti. Nggih, niki wektane pun dalu, pun esuk malahan. Lah nggih. Lah nggih. Matur sembah nuwun Mbak Tatin kalih Mbak Waloya. Nggih. Saged pinanggih sanes wekdal. Amin. Nggih. Matur sembah nuwun. Ayo nduk neruske lakon sik. Ya. Ayo neruske lelakone dhewe. Nggih. Ganepe anu panitia. Ya.